ora iki. Sik tak donga sik. Bismillahirrahmanirrahim. Debok bosok leyak-leyak. Kaki danyang mimi danyang. Ngerancang iki. Niku rasane Allah. Amin amin amin. Wes gek tang dikoprolke. Ora usah kesuwen. Ya, sik tak notot sik. Iki bobote 30 kilo e. Ora nganti merucut tibane dalange gor aku kok. Ya, koprolke sik ya. Sindene siap? Siap. Oke, dihitungi 1 2 3 ne ya. Nggih. Ya, koprolke. Sik tak nyemet udut sik. Sop ora? Mumpung dikeki rokok Pak Pariyo e. Oh, sampun nampil. Rekku dilembok colong. Ger, kamu. Watu barang. Rokoke leret to. Duwe lara mengi nek udut barang. Wis gage tak tanti koprolke. Wis ora alasan ae. Teke ngombe teke udut kok njaluk madang lan kok. Ayo gage. Ya. Wis iki. Yo, koprolke ya. Ya, sindene mike dicekel sik. Oke. Mike dhewe-dhewe cekel. Mik. Mik, mik. Ya. Siap ya? Siap. Ya. Ping 20 koprolke. Ya. Sik tanganku lunyu men lho nggih. Ah lunyu tanganku kok nek merucut lah ya. Lak ta. Jane iso apa ora to jane iki? Aku wis selak kedereng barang kok. Aku nek wis kadung mangkel, aku engko ngoprolke sinden lho aku kok. Kake, dikoprolke. Iya iya. Disesek sini sik ben penak. Yo, siap yo. Yo. Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu, songo, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Alah yo, alah yo. Alah ya. 500, 500. Aduh. Aduh. Iki ku Pak Paryo nek ra sida nambahi kebangetan ki kok. Aduh. Wis beres pokoke. Guyon Pak Paryo engko tenanan lah ta. Yo. Oh. Semareka den prayitna semulire kembali bragagak ugak saduli tombel-embel Anoman pripun Kyai kae sawangen dewa srani kae
nggawa bola prajurit gedene sakmono kae. Bakal budal menyang kayangan usul mbokne sing jenenge Durga. Bakal gawe untran-untran ana kayangan Suralaya. Lajeng pripun Kyai? Kowe takjak andum gawe kae Dewa Srani bakal munggah ana kayangan. Pengen ngrebut garwane Ndaraku Janaka ya kuwi Bathari Dresanala. Mongko si Dresanala wektu dina iki lagi nggarbini utawa lagi meteng ngono. Lho. Lah wong meteng kok dipun pek niku pripun niku? Jaman sakniki iki apa to sing ora iso ki apa? Aja meneh kok wong meteng dipek. Wong kanca entuk kanca, kanca ngrebut kanca ngono ya akeh kok. Aja meneh kok mbur wong meteng ngono, Pancen jagate wis bubrah wolak-walike jaman. Iki mengko nek diterus-terusake jagat iki bakal ora bisa tentrem. Lajeng pripun Kyai? Wadya balane Dewa Srani kae cegaten piye reka dayamu supaya ora bisa munggah ana kayangan. Nggih. Sendika ngestakaken dawuh menawi mekaten. Aku tak munggah ana kayangan memanungi lakune Durga wektu dina iki. Durga wis ana kayangan. Aku kang bakal madhangake perkara iki wis mangsa Budhuwa. Muga-muga Sekar kang Ganda Arum tansah ngambar ing kayangan ya nggih. Mandeg. Gunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir gincanging alis. Oh, lah dalah. Iki ana munyuk putih ora pangkling Anoman. Ya dasar kepara nyata. Lah kok kowe ngadang laku ku ana apa?